Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Agung Nur Saladin ini ya. Nah ini ya lagi kumpul-kumpul konco-konco YouTube, konco-konco perkutut, konco-konco ya bahas perkututan karo. Oke. Kayak tamu malah asah-asah dhewe ya kayak ngalami tamu sing duwe malah kayak ngono ta. Ya ya sak paling kok sing ya dilek-ulek moli. Wingi tak vlog sing nonton akeh lho. Padahal ngobrol biasa sing nonton akeh. Sing ndek iki lagi pirang menit iki? Heeh. Ya orang video ya 500-an penonton kae. Sanggup mbakku dhewe nek Pak Kas ya ora. Iki mau lak tuku ta Pak? Dingane ta Pak? Aku kuwi lho nang plastik keset. Iki dibuka ta. Lur iki Pak Kas ceritane mau bar bali lomba. Bali lomba tekan ngomah mau bar ndongeni aku nglantur apa mau bab manuk mau kae apa kae mau ya Pak. Mas Jondiono kayak sibuk upload iki Mas Upload status Gunawan Santoso apa sapa jenenge? Kayak Pak Widodo. Hah? Pasti kaputane. Heeh. Cuacane piye mau Pak? Lomba nang kono Pak? panas pol. Panas. Panas. Kene ya panas kok mau timbane ora udan. Mendung ngene. Mendung sithik ya ya. Tapi ra. Maka arep latihan dhewe to ning lapangan malah tangine jam 10. Aku Ora sida. ora sido ana sing latihan. Oke, siap. Nek iki ada di vlog malah lunga. Nah, saya tak gaweke kopi sik. Di ngene vlog-e wawancarai Pak Kas apa Gun sak-sak. Mau mangkat dari nganu jam piro Mbak Kas? Jam 5 menit. Oh, tekan kono mau jam piro? Sak jam perjalanan ini, pepunjul. Sak jam tekan. Oh, sak jam tekan. Ki YouTuber iki arep nggawekke kopi. Ora ngopi ndak ndirandi ide, ra iso di inspirasi naming meneng. Ngopi ben iso encer. Iki mari watuk. Jambil mau tekan kono jam piro njiran, Mbah? Nyusul lho Pak. Wis langsung melu sesi sing ping 3. Tuh, Nang komanan tiket. Nah, ini ya iso. kumanan tiket itu? Tiketnya terjual habis. Asih Motor. mobil. Mau Dan sesuk iki ana acara jano meneh kok lomba iki ya? ya mesti ana menang. Sampeyan melu terjun ta? Aku mau ora. Iki nang Boyolali sik melu. Yo kene sing nglaung-laung ya. Iya, mukae. Ya buka. Jeneng Suarane kutut. mistis ane ngene yo. Wah, Aku seneng iki. kaya butuhe kepiye ya? Kutut iki ra mesti kok ngarane aku kok. Iya nek. Mun dilalah ya pas nganu teko gacor nang kono teko didis oke. Ya Mbak Kaso. Nek suarane aku seneng. Manuk-manuk juara ra. Mau nggo manuk piro wae Mbak Kas saka Budur? Kae Cah piro? Dan iki sak amot piro? Sing dipangkat. Cah 6. Nek sing nang Kulon Progo kan meh nggawa 10 biji to. Maksud iki Sing dipangku loro. Heeh, sing Dipangku loro. Di gila. Alah, aku nek rokoknya kurang gemati ya, gelem dimoreni tak moreni saiki tak tuwek piye. Kayak iki.
Diwawancarai gitu. Oh, ki wong tamu ning Pahit sik sapa pahit? tamu malah kon asa-asa kon nganu ya daya Gus. Ono asas dhewe kok dia. Tonjo dengan tuan rumah ini. Tuan rumah YouTuber kayak kokrak, durung bayaran masalahnya kok. Bayaran, Lur. Ini tanggal piro ra bayaran iki? Iki bayaran kayak entes wis entek Pasang listrik. pasang listrik ya. Karo kae mulu apa mau motor mau rusakke kae muni. Jadi ini kiprok gitu. Kiproke. Ndak 200 piro? 17. Mana pinter ra edol gitu ki, Bro. Akhirnya gini jayan. Ora iso iku gondengane wae widi wae iso ngene. Ya apa ben kalau duite ya tetep. Ono apa? Ora ngono ke ya tetep ra. Iki lho model-model iki mesti nek nurut kabel iki kabeh dibongkar ya rotok iki. Mbak Kas rada samane rada ngretek Mbak Kas. Terus kayak gini. Dhewe kok. Loro gitu. Kayak ganti seker, Heeh. tapi kan kampas koplingnya gue kurang normal. Oh. Yuk lebar tak ganti. Oh. Tak rayanane angin. Ning anu pit samane wis tekan ngendi-endi ya Mbah ya? Wah, ayo lupa. Wis lepas tenan ya. Los. Ora tak takon sampean iso tuku di tuku pit Supra abange dek mone fanatik karo sapa to? PDI. Wong PDI ini wis lekas gering ngono. Itu tuku pitku. Oh no, wis ndera abang ora ya gak ya. Nah, pokoknya abang ini kan Ayo. PDI jangan semono wis gowo. Wis. Meteran ya, Pak. Ayo. Ngene Oh, warna abang karo ireng wis. Nah, jelajah tenan ya gitu ya. Nah, Abang ireng iki jarene Aja wis tau nibake aku barang ning ngendi kan. Niki, Pak. Nek miturut Anu Purworejo Lumbang. filosofine apa, Pak Mas? Napa? Filosofine apa nek? Kok abang Abang ngene. ini. Pemberani lho kok. Ayo berani bertindak. Salah. Nek irenge ngono to. Nek irenge. Wani nasare. Abang nandake minangka jan kurang sehat e. Wani. Ora lewani. Kurang sehat. Alasane Masuk nek gini abang tuh. ampun itu jawabane. Antep pokoke. Nek arep gelet abang, kuwi nggo silek. Pikiran. Nek kerokan nggo silek. Gelet abang. Oh alah. Yo adene nek nang Jawa ya. Sarwa sekeco nek ngarani wong-wong biyen iki. Arane sarwa sekeco iki nek dhewe pengen sugih kangelan ya batine digawe kiri. Nah iya. Wong Jawa ora ngono. Ya makane yo wong Jawa ini arane toleransi ne gedhe nang ngono kuwi. Duwe dicake ra duwe ngecake ning batire. Nah. Kan boleh uripe ya. Wong Jawa kok muni mumet, iki berarti kudu wong Jawa nang arane. Wong Jawa iku kudune ra kenal mumet. Ora mang sambat yo. Wis anti sambat nek. Ora oleh sambat. Mergane nek wong Jawa iku wis ditinggali pitutur luhur. Lah saiki misale koyo dhewe nek ming ngetutke ukurane wong biyen nang endi nek dhewe iki ra ngandhe dhuwit misale. Nek wong biyen nek ngarani tirakat. Sing gedhe ono lho, Mbak Kas. Garete sing gedhe ono. Ora Lawan iki kan. Iku amal tak melawan itu. Ose tak linten mbakone serintil. Ane nek cara ngetutke filosofine wong jaman saiki penak awake. Tenang. Ya iya. Sampeyan misalnya ndek masalah gedene kaya ngopo. Nek filosofine wong saiki paling penak gelem ngetutke. Arep masalah keuangan, masalah rumah tangga, masalah apapun kuwi. Cukup ke goyang dumang. Wah wis kabeh ilang. Nek filosofi wong saiki. Nek filosofi wong biyen
sapa gelem rekoso bakal bakal mulya. Kali mulya. Sapa sing gawe kontene tak kakek kene? Sapa sing gawe? HP-mu? ora ana wong mulya. Ndi, Dah? HP-mu, Dah? Rekoso. HP-ne diuripke nganune. Tak nggo tangan wae. Nggo tangan. Oh ya. Kon Pak Kas wae, aku tak nggo tangan. Wih, nyawek leboke. Kuwi ana loro kok. Oh iya sih. Nih, ya Mas Gun. Ora ana wong Baca mulya iso. tanpa rekoso. Oh sih bareng dipaske, Mbah. Oh malah Lho, kamerane sak bodrek-bodrek iki. HP kok tablet iki. apa ki, Mbah? Ki merek apa to, Mbah? Opo? Opo wo? Opo ya? Apa? HP sing produk Jawa iki. Jawa ki apa? Oh, ki nek bahasa Jawane apa? Opo? Nek Cina opo ngono ya. Lah Kena kabeh. Ya ora apa-apa. Wis dipindah mundur meh. Nah, Kono kabeh ora Kurang atur. ke streaming. Wis cukup kok. Rasa video nganu wae panjang. Ya karo live streaming ben anu. Ora apa-apa streaming. Iku streaming liyane doan ora apa. Lah aja iso. Ke streaming iku. Tidak ada pasang dia. Mbah Kasyono Borobudur. YouTube suarane kurang seru ya. Engko nek wis dhewe upload ya seru nek wis ka-upload. Nek kono ya jek alon. Mergo mikir kuwi. tapi kudu padahal mbok pol kita tuh. Iki HP ini kali sing ngono. Gunung Bayu. Oh ya wis bener. Apa ki nek wong Jawa ki kembang jenu. Kembang jenu kuwi jenenge apa? Oh kembang jeneng jenenge apa? Ki ora parian jan kembange jan jenenge kuwi lho. Jenenge kudu kuwi biyen iki. Dene takon nek ora ono sing iso jawab. Dadi ora takon iki apa kan? Dadi wong ngertine kuwi iki apa ngono. Dene padahal takon kembang jenuh iki lho. Ini ora takok ya, Bang. Sing gres ditakoni apa? Dadi kembang jenuh jenenge apa iki kan mergo. Terus kembangmu sawo barang kae neng setan dinggo gendruwo. Niku. Gendruwo kuwi nek lanang. Enggak nek anu sawo apa jenenge? Kembang sawo. Oh gendruwo. Oh, nek kecil ra bijine to. Ora kecek tanggaku. Ana panarun. Karapan kuwi ora mungkin ana jenenge kecil tenanan. Takono kelu pamet nyeng-nyeng sing adol ojek lho adine jenenge kecek. Glinting dut. Mbakone srintil. Sekon lamu. Ngamuk tenanan ora. Lamu Iki lho jago lho tak. Lamun ono sebut teman. Dua. Lamu. Kuwi Ku mana nek ra ketok. ketok. Flash diilaki wae generasi lu ta sing iki. Tak usah wong padang tenan to. Padang ngono, padang ora mang di. Oh nek iki. Ora kan jumlah patrone ya, Yon. Iya, engko tak rene tak geser lu ketok. Pakas nanti rono nanti. Manut, Iki kan Pak. foto apa arep foto gogok lenggan. Vlog ini mah penak kok. Ha iya. Iki kan nggon pakas. Nek nggonku tak cekel. Penak keteli Pak Kas. Keteli suarane iki cetok. Tur mesti tambah gede. Yo mulai. Bahas apa ya bahas ya? Ya sak-sake. Iki lek jago nek vlog iki sing enak kabeh. Ora mar bahas apa bahas ya? Bahas Sik nggonku tak godoke. Tak godoke. Nggonku ya aku ya urung. Iki kopi pahit. apa itu ngombe kopi kayak sendiri inspirasi ya. Inspirasi. Para pemirsa di Vlog-vlogan jenenge. bareng YouTuber di Mas Agung Nur Saladin. Yono Pak Kasyono. Betul. Weh, tok Pak Kasono, Kakek Sugiono. John Yono. Padha yonone iki.
penampakan. Pinter kan gaweane tenan. Ilmu ini penampakan lho jare. Asik done iki. Aja terus kabeh iki. Ah iya, kudu go guyone, ana guyone. Jadi ada putarannya pembicaraan. Ning nganu do kok apa iki? Kaya Pak Mendul iki kok karo kecetok wong sak desa kok iso ora dadi kena iku sampean gek nopo masalah. Nek nang ngono jare wong kantor engko nek kena ro supir kok dadekke Siji. sak desa engko nek desa ana acara ndak prei kabeh ngono rek kan. Masuk berarti marketingnya yo nganune yo jos yo. Kono le mikir jero. Mikire jero. Bener ya. Berarti ora dadekke siji. Nek kae karo wong endi kan juran kaya. Karo wong Galejo. Oh, ora tak goleki jebul mok gawa kok. Ah ora wae ku. Nek padha tekan nganu kae Pak Mendul iki apa? Iki padha rutene jalan. Rutene padha. Itu kan Luar kota barang kan. Nek Bandung dhek jarang. Nek Bandung ki aku nek mengke ndobeli supir, nek misale kaya kota-kota anu nek ming ngengkel iki ndul jatahe nek Ini kan bisa wis nyopet dhewe apa urung wis diajari wong karo nang kono iki. tak ajari aku nang lapangan kae. Saiki iso ngejoki mleboke ngetoke nang gudang iso kan. Nek apa nang jalan umum Rungan Raya Rungan ya. Wis tau tak jajal saka Blundu. Kok Blundu rene iki tak kon nggawa ndul tekan omahe ndul. Oh, Ya wani ya. ya berarti wong jenenge wong nyopir iki ming feeling piye-piye. Feeling wis. Iki nabrak bar ora marka iki kok bahane kira-kira kene senangane iki tetep jores titis jurang. Pokoke ngerti kopling, ngerti rem, ngerti gas Iya, ya iso. Iso pitelanang iki rata-rata iso. Ning nek lebok iki gigine jadi nganggo diingas ora apa wis los feeling. Ora wong nek kaya ndul wis tak ajari saka awale 0 ganol iki aku ngajari ora langsung anu nek secara teori iki aku nek ngajari wong iki mobil ora tak starter tak gogoki. Mobil pateni terus dene tak kon Dipraktek apa dinasike kon iki. mleboke persnelen. Siji tekane atre itu wawan nganti di luar kepala. Engko baru nek dene merasa muni wis aku apal ora tak kon ngitke persnelenge. Persnelenge tetep aku njaluk iki loro misale. Anggur dene ora oleh tak ngitke. Pindah nang loro nang ora. Nek ora tak kon baleni nek dapalke meneh ngono. Nek gigi wis apal tak kon midak gas kopling rem. Ora mandu tak mlaku sik. Dadi misale kaya wis midak kopling iki. Tak kon persneleng. Njuk gase cul tak kon gas alon-alon, koplinge culke alon-alon. Ning kuwi kendaraan kondisine mati. Lah nek dene serodolanya lagi tak starterke. Ning aku di motor ya. Pertama di motor ki Biyen tep. Blas durung iso nyupir ngisi. Pengalamanmu nyupir biyen pertama piye? Pengalaman aku nyupir ki wis ragat nekat, modal nekat. Yo pertama iki kowe tok kaya gamping. Nah, mandang iki ono bentet. Ki bentet to. Dinuk bendet. Dinuk bentet iki kan. Yo dadi terketu bensin nang anu. Bendet iki ayo minta kon jagane kok nek kowe nyekeli handreme nek aku ono piye-piyene to. Dirale nang sileng kae lho. Kelak petukan to. Petukan apa iki? Kendaraan liya. Heeh, atak kireke sithik nek kok malah ngegas banter kok untung iki lho. Untunge iki kopel iki ucul. Kopel ucul sasis iso miring kok. Kuwi pertama-tamane ndembel rung iso. Lah kuwi ya. Sasise nganti miring kuwi. Wis go Avanza apa kol bukaan sing nggo kolte ning ae. Kuwi nek ra kopele buka iso jriyan makan korban akeh aku. Dile pertamane kuwi ya teko nekat. Sasise iso miring ya tuan. Iya, kan perlu nganu berkorban jenengan wong arek iso iki kok jenengan. Ayo nek sekolahe mbayar kok ya. Oh, sekolahe mbayar aja meneh aku kan prabayar. Langsung ora ono sing ngajari. Nah, biyen to kowe piye to? Ajari biyen pertama. Awal pertama ya kerja nang bengkel to lah. Aku nang Boyolali iki tau kerja nang bengkel truk barang. Oh, sing soto kuwi kudu. Sing nang soto iki tapi kan aku waktu kuwi yo nek ora nang soto. Soto ki mung sebatas wangi. Dembe Mbah karuan Mbah. Omong Mbah mau. Omong kowe takon apa Mbah Harepan karo wong-wong iki lho. Wong-wong kanca-kanca iki. Aku ki kenal karo Dodo. Kuwi aku lali pecak pisanan kuwi. Saya aku tak takon. Pecak iki. Kowe mbiyen ngejak aku tekan Yogyakarta. Culek wae. Ketemu Yogyakarta. Ajak tekan orang tritis orang kuwi semua. Apa? Wis tau, Pak? Karo polisi ki lho.
jak mampir nang nggon polisi. Nah, ini dadi demo. Kayak dino Kayak teko kae. acarane Tamune iki teko piknik siji nek. kok piye to, Kang? Biasanya itu ngomong nek wong karang wong nek istilah wong saiki gabut. Nah, Gabutan bangane men teko tengah-tengah ndandan teko dijak. ono kendaraan atau gas. Di kok kowe mau do. Kae karo sapa, Maju Bro? aja. Pemilu. Metu kae karo sapa to? Sapa? Capresan ngene yo. Kae kursine kae lho, Din. Ya mentu dalam rangka dolan-dolan kuwi jane kok. Ning wis podek Pak Kasih iso-isone dijak samane Pas tengok nang Randu Alas, Pak. Nang rela. Ya nang kan balas. Karena rada balas saya to. Ngepit po nggo motor. Nggo mobil. Mobil. Pak, aku curiga. Jenengan dijak nang Nang pantai Parangkusuma ora? Jujur. Ora. Ora. Ono Tapi nang kuwi lho makam sing dhuwur kuwi lho ning munggah kiri tenan. Imogiri. Oh sing aja. Nang makam Nang ora raja-raja. sebelu-belu ya. Belu-belu. Itu kan Makam raja-raja lho, makam Imogiri. nang Imogiri. Vlog iki ya, no. Ah, iya. Ya iya munggahe adoh banget to. Iki Mas Gun arek nakoni apa Mas Gun? Iki nakoni sapa Mas Kae Gun? juk nganu kaya do. Akhire kae dibukake karo juru kunci kae kok ya. Oh. Jane Nang kono kuwi? asline tutup.